Kecuali nek rokok ki nak nggo aku, sampean kan gak ngerokok. Lah ya gak apa-apa to tak ge aku to. Rokoke sampean kan beda ya dibaca ya, heeh. Yo, Ini panjang ini. Iya, panjang no, heeh. Teruntuk Bakul Kok dan Mbak Nita. Bakul Kok. Samian Bakul Kok jenenge. Iya. Terus semoga kalian bisa seperti Kok dan Raket yang tidak bisa terpisahkan, selalu sejalan dan satu tujuan. Ojo tukaran ae, ojo nesuan ae, langgeng-langgeng ya. Couple kesayangan kita Agni Lovers siap kawal sampai halal. Dukung dalam suka maupun duka, siap jadi garda terdepan buat kalian yang selalu siap support kalian tanpa batas dan tanpa kenal lelah pokoknya. Dari kalian kita banyak belajar arti kesabaran, kesetiaan. Dari kalian kita yo ngalah. Agni Lovers via grup WA, I love you sekebon. Agni Couple kebangsaan dan salam mati selawase iki wis, Mbak. Oh ya enak. Wah. Iki apa? Oh, iki nyuwun gendeng iki. Gending. Cakra kembang, duet Mbak Nita dan juga Bakul Kok. Terus sing apa kuwi? Sing ini. Wah, akeh men. Der. Oh, apa? Der iki. Dir ya. Atau der itu macane. Mbak Niken dan Mas Akbar sehat-sehat bahagia selalu harmonis. Semoga yang kalian cita-citakan bisa tercapai. Amin. Sing tuba kumelun kening gentiasa ngapake kawangku sagong jajahan nanging sanget hang iki bisa ngresikane putra kang hanjok saking wiyati aku wis mapan ana ing sangareping kawah Candra-Dimuka. Kawah Candra-Dimuka iki geni sing mangalat-alat. Bayi iki anake Janaka kelawan Sidrasanala bakal tak lebur ana kene supaya mati. Bayi iki yen ora mati besok gedene dewasane bakal mbebayani tumrap Dewa Srani. Bayi anak Janaka lan bayi anak Drasanala slendra sing dadi rasamu, slendra sing dadi jiwamu. Kelakon mati ana ing kawah Candra-Dimuka kene kowe nang.
Lae. Mbegegek ugek sadulita hemel-hemel. Pranyata Gusti Maha Adil marang umate. Jabang sing isih abang, sing durung kelepetan ning dedosan wis dicemplungke geni murup. Tujune ana Semar. Ya, aku bakal ndonga. Semar bakal ndonga. Aku bakal ndonga marang Gusti supaya geni kang mapan ana ing kawah Candra-Dimuka ora mateni kowe nanging dadi sumbering kakuwatanmu. Eleng-eleng Semar Badranaya titise Sang Ismaya pamonge wong tanah Jawa manteng angge nyuwun marang purbaning Gusti Kang Maha Kuwasa geni kaprawiran geni kasantosan miwah genining kawaskitan nglumpuk dadi siji kaya didadar risang jabang bayi dadya gedhe, dadya dewasa, dadya jaka kumalakala. Ngosik. Iki sapa iki? Lan iki mapan ana ngendi? Kok ana geni sing ngupeng marang ragaku? Sampeyan nek nyeluk kula simbah utawi kakek. Loh, apa kowe iki mbahku? Mboten, ning wajibe kudu ngono. Sampeyan nyeluk kula mbah utawi kakek. Jenengmu sapa, Kek? Nami kula Semar Badranaya. Lah yen aku jenengku sapa? Sampeyan durung duwe jeneng. Loh, lah yen kaya mangkono aku jeneng ana to, Mbah? Aku kek ana jeneng. Nggih. Gandeng sampeyan saged gedhe. Sampeyan iso dewasa awit didadar saka wisa-wisane geni kiblat 4 5 pancer bumi langit nyekseni kula paringi tetenger Bambang Wisanggeni seneksenan jagat saisine. Wisanggeni. Inggih. Sik. Lah kok aku mapan ana kene iki ceritane piye, sejarahe piye, larah-larahe piye, Kek? Bocah kok cerdase kaya ngene. Kene anakku tak sekolahne kok panggah pekok ae. Mriki niki jenenge Kawah Candra-Dimuka. Candra-Dimuka? Nggih. Kene iki panggonan apa? Kene iki panggonan papan pidana, papan hukuman. Kagem tiyang-tiyang sing duwe dosa, kagem tiyang-tiyang sing duwe luput.
Kene iki nggon paukuman. Nggih. Oh sik to. Kae kok aku ndelok ana wong lanang-lanang akeh nganggo blangkon ndase dikepruki nganggo watu. Kae sapa mbah kok enek wong lanang-lanang nganggo blangkon ndase dikepruki nganggo watu? Nika yoga. Dosane yoga nika yoga sing senengane nggur njaluki undak-undakan bayaran. Yoga nggih. Oh. Lah kae banjur ana konone ana kumpulane wong wedok-wedok nganggo konde. Sikile digantung, ndase dicelup-celupne ning kawah. Ndase dicelup-celupne geni campur nanah. Nika sinden. Lho, dosane sinden apa? Nika sinden sing gawe ning nglarani wong lanang nggih ngaten nika. Oh. Lah kae sing ning dhuwur. Sing ning dhuwur kok ana bocah blangkonan lungguh jigrang ditepasi. Nika sanes kawah. Nika swarga. Swarga nggih. Nganggo blangkon ditepasi dicepaki widodari 70. Kae sapa? Niku dalang. Oh, dalang iki cadangane swarga. Oh, iya. Saiki aku arep takon, Kek. Tanglet babakan apa? Yen aku cinipta ning jagat raya iki mesti duweni bapak lan duweni ibu. Lah, bapakku sapa, ibuku sapa, Kek? Inggih. Sampeyan takon karo dewa-dewa kabeh nika. Dewa nika pejabat wonten dunia pewayangan. Sing do gawe jas, sing do gawe dasi, sing do gawe sepatu nika. Sampeyan takoni sapa bapak ibu sampeyan. Lah yen ora ngerti, jotosi ndase kamplengi mawon. Loh, lah kok dijotosi salahe? Dewa niku kudune ngerti samu barange, ngerti samu kawise. Dewa niku kudune ngerti sadurunge winarah. Kok nganti dewane ora ngerti? Jotosi. Nganggo jas, nganggo dasi, nganggo sepatu kowe dewa. Aku dewa. Jenengmu sapa? Aku Dewa Indra. Dewa Indra, ya pancen kaya mangkono. Iki ana bocah cilik, bocah wingi sore. Malang kadak ora basa karo dewa. Jenengmu sapa? Aku Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni, ya. Ora duweni tata krama, ora duweni subasita. Munggah ning kahyangan malang kadak malang kerik ora basa karo dewa. Apa perlumu? Aku arep takon marang para dewa. Kowe arep takon babakan apa? Yen pancen kowe dewa, dewa iki ngerti samu kawise. Dewa iki ngerti samu barange. Yen pancen dewa iki ngerti jajal bedhekan batangen sapa bapake Wisanggeni, sapa ibuke Wisanggeni. Lho, iki cah edan apa piye to? Ora ana udan, ora ana angin, munggah malang kadak ning kayangan, ora basa, gebraki lawang tekon bapake, tekon ibuke. Kowe ngerti ora? Dewa Indra ora ngerti. Jotosi.
sandangane busanane ya dewa. Ya aku dewa. Jenengmu sapa wae? Aku Bathara Brahma, Dewa Brahma. Ya. Kowe aku Bambang Wisanggeni. Aku takon karo kowe mau Brahma. Weh lah dalah ora basa iki bocah ora ngerti aturan iki. Ora duwe pakem, ora diunggah-ungguh dewa karo dewa nek ora basa. Aku pancen ora bisa basa. Ayo, nek pancen kowe dewa, sapa bapakku, sapa ibuku? Piye to iki? Lagi kenal iki kok wis tekon sapa pake, sapa mboke. Wis genah bocah putune wong kucluk iki. Ayo, kowe ngerti ora? Aku ora ngerti. Jotosi! Ayo! Woi! Ayo diliane. Ayo ki dolanan apa ki? Dolanan apa iki? Ayo. Ayo, kayangan tak mbrokne. Kayangan tak pecahi kocone. Ning bumu salami mong awas eling lukitaning alam ing durga kula wonten dawuh Pukulun kowe wis megatne katresnane si Janaka karo si Dresanala Bathara Brahma sampun sukses anggenipun misahaken megatne si Janaka karo si Dresanala wis kasembadan sampun Pukulun. Musik to. Sak rampunge Janaka minggat saka Swargadahana, sak rampunge Dresanala wis pisah karo si Janaka. Lah kok kaya ana bocah cilik, bocah wingi sore ngamuk punggung Suratamtaha. Kayangan diamuk dewa-dewa diantemi. Kayangan kacane dipecahi ngebongi ban ana ngarepe kayangan. Sajake bocah cilik kae ora nrimake pegate katresnane si Janaka karo si Dresanala. Dewa-dewa padha kalah. Lajeng kersanipun paduka Pukulun kadosa pundi? Wadya balamu akeh, prajuritmu akeh saka Dandang Mangure. Padha budhal kirapna wadya balamu. Kruyuken bocah kae pateni. Yen ora gelem minggat saka kahyangan bocah kae dipateni wae Durga. Niki staket dawuh Pukulun.
boboke telu tenan Dewa. Bocah cilik. Bocah wingi sore. Lah kok malah arep dikeroyok. Bocah ora duwe dosa, bocah ora duweni luput arep dikeroyok karo prajurite Durga. Iki kudu tak golekke bantuan. Aku Semar Badranaya bakal matek aji pameling. Bocah kae si Wisanggeni nek ora entuk bantuane menungso siji iki ora bakal rampung perkarane. Batik Madrim sampun ganti lakone, sampun ganti. Kok panggah batik Madrim. Anoman ya aku wis tuwek rada pikun man. Batik Madrim durung lahir. Kae bocah cilik Bambang Wisanggeni. Kae anake Ndara Janaka karo Dewi Dresanala. Dewa wis dolim megatne katresnane Janaka karo si Dresanala mung merga Dresanala arep dirabekke karo anake Bathara Guru ya kuwi si Dewa Srani. Kamangka wis anak-anak kok dipegatke. Bocah ora duwe dosa anake Raden Janaka karo Dresanala sing jenenge Wisanggeni karep dikeroyok karo barisane Durga. Barisane Betari Durga. Mula bantu-bantunen ya man. Wadyabala sing semono kae singkirna, aja nganti mbucikke kulit, aja nganti mateni karo Wisanggeni sing durung duweni dosa. Lho nggih ngestokaken dawuh Kyai. Budhal aja ninggal duga lan prayoga ya Anoman. Anoman malumpat sampun Prateng witing ngoko sari mulat mangandhap katingal panodya yukur aking kelong rusak morlan desmo
ana panunggul apa dosane dosa ngungkule sasama aja dindak kualat lah iya bener kandhamu lali sumber ketiwasan Mas miber anonku bating kalepiur durung sanggonku ngiyat dalem kepapak ana kethek putih kang adang marang lakuku yen bisa tata jalma manungsa ngaku sapa jenengmu heh wanara tambuh marang aku aranku Begawan Anoman ya Senggana ya Rama Ndayapati kethek jenenge pirang-pirang bali takon kekesete ratu gustiku sinuwun dewa serani saka negara Tunggul Malaya tumenggung Kumandang Garba sing dadi aranku Kumandang Garba ya sumedya lakumu duwe karep kang endi aku goleki bocah wingi sore bocah cilik kemaki sing ora duwe tata krama sing jarene jenenge Bambang Wisanggeni Bambang Wisanggeni arep kok kapake takon nyembah dlamakanku tak tugele gulune apa dosa kang sarta luputi Bambang Wisanggeni wani ngamuk punggung Suratamtaha mapan ana jroning kayangan Suralaya dewa-dewa diantemi karo dewa ora basa bocah ora duwe tata krama bocah ora duwe subasita miyang sarta Yudanegara ora usah goleki Bambang Wisanggeni iki Anoman sing dadi betenge loh pernah apa karo Bambang Wisanggeni dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan babo arep apa wani karo aku entek wedine kari wanine legan golek momongan Pubono golek pacan merangi tatal kerajamu gedemu cilik durmu ndek kopat kapita kaya ulut apet jero kaya manuk branjangan tengkang kandeling kulitmu jumenggleng sudukanmu yen pancen kowe sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji-ajimu tumpang sutepyat datang melengsat kamu rondo bojomu Anoman nyamber walang Anoman ingon-ingon kebon binatang. Hei, hei, cepet ya jamuku. Hei, oh, hei, hei, ice hot, hei, weh, hei.
Cepot, tiadamu dikasih ilmu. Anda, Edan sekti tenan kowe Hanuman. Mati jebol dadamu. Jan iki kethek apa jane? Hei. Sengono, ya. Ayo kruyuken Anoman. Aja gembelo sirahmu, ngejak pirang gerak ladeni biangsat elek. Hei, hi. Jebol gajahmu kowe. Ho. Set. Hei. Utiar kowe.
sit. Dasmu. Wah, ambruk kowe. Jentoske. Wi, ha, ayo. Waduh, mati aku, ayahku tahu. Aduh. Hei. Woi. Munyuk. Sapa kowe? Anoman. Kowe sapa? Prabu Tirta Karna aku. Tirta banyu, Karna kuping, banyu metu tekan kuping kowe iki kopok. Nek yaene iki pancen beler-belere, njaluk ye. Gah.
mati kowe. Hut, ah, Ait. Ah. Woi, pa. Hoi, pa. Ait. Woi. Oi, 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 Kalah, Mbah. Oh. Rapalanku rambuk engko. Kowe maju perang ae jimatmu mbok gawa apa ora no? Ora tak gawa, Mbah. Ayo jelas kalah. Kowe kethek sekti kok. Kowe maju lawaran apa ya iso menang. Aku kek ana cekelan, Mbah. Oh, tak kei cekelan. Iki apa iki, Mbah? Iki jenenge lulang kebo landoh. Lulang kebo landoh. Daya kasihate apa, Mbah? Musuhmu mbok cekel tangane dadi glepung. Mbok cekel ndase remuk dadi glepung, mbok cekel dadane lebur dadi glepung. Lek ngono tak balekne, Mbah. Lah nyapa mbok balekne? Engko nek aku nguyuh, anuku dadi glepung piye? Oh, kuwi ana mantrane goblok. Ora angger-angger. Tak kei cekelan neh. Apa iki, Mbah? Iki jenenge lembu sekilan. Daya kasihate lembu sekilan ki apa, Mbah? Nek kowe diantem musuhmu rumangsane kenek. Ning kowe ora krasa apa-apa merga kurang sekilan. Bacok kowe to, bacok ndasmu to. Rumangsane musuh iki kenek ning kowe ora apa-apa merga kurang sekilan. Nek ngono tak balekne, Mbah. Lah nyapa mbok balekne? Engko nek aku kumpul bojoku aku ora krasa apa-apa merga kurang sekilan. Oh, kuwi ana mantrane. Kowe aja ngawur ae. Nah, dingkluk. Dingkluk. Tak wacane mantram. Seluman selamet. Tolak sawat yang poncalang getih putih nyingkir teh abang nyimpang getih ireng meneng debok bosok leak-leak. Selamat new ideal. Seluman selamat. Debok bosok leak-leak lain ladang lain belalang lain koki lain masakan lain dalang lain ceritanya. Gedhong kuning kanthi kersane ngalah. Si putri sinden panggung datang kemari menunggu panggilan Anda. Bijane dukun kucluk apa piye to iki? Manuta iki tak japani kok ndingkluk.
Aduh. Beler, Mbah, aja mbok usapi. Sing marai mandi ki belere kuwi kok. Sing sijine tak wacake mantra meneh. Meneng manut, dledek kanirung ben bareng sing marai mandi ya kuwi. Wah, ambune. Seluman selamat tolak sawat balen dalan getih putih nyingkrih getih abang nyimpang getih ireng meneng debok bosok leak-leak seluman selamat new ideal selamat kanthi kersane ngalah gedang kuning kanthi kersane ngalah mangku purel neng karaoke Andeme pupung nganti munggah dek Semeru. Ya apa iki jane? Iki kesenian apa? Wis maju kowe iki menang. Maju musuhmu nak Anoman to? Anoman. Maju iki dukun maji dijamin caspleng. Malah gendeng kuwi ya. Maju. Seluman selamat tolak sak balik teh putih nyingkring kita banyipang ketireng menang debok bosok leak-leok buk nang seluman selamat new ideal ngedruk bumi ping 3 keluwian goblok baleni neh seluman selamat tolak sawat balendalan getih putih nyingkrih getih abang nyempang getih ireng meneh debok bosok leak-leok buk nang selamat ngedruk ping pira Mbah ngedruk ping 3 suwen goblok ra umum duwe murid siji rek dadi kotongan wis minggat iki ketheke do dadi kae kethekane kae Aritane satriya linuwe kang margi mring kautaman tan pegat bring pangestine dewa wis tak jotosi Mbah ning kurang siji presidene dewa pimpinane dewa sing tangane 4 niku jenenge Bathara Guru jenengan takoni bapak sampean ibu sampean nek ora ngerti jotosi aku Bambang Wisanggeni nakoni dewa kabeh ora ana sing ngerti kowe dewa tanganmu 4 ayo tuduhno bapakku sapa ibuku sapa bocah murang toto kayangan dienggo pengewan-ewan kelakon tak tibani bledek mati dening Bathara Guru Wisanggeni
mubah jegrek tanpa mubah tanpa musik. Kowe mati gosong mati ngadeg, sing mati ya sapa? Ah! Ah! Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita. Sajake bocah kae duweni kasekten kang linuwih. Ketitik tak tibani bledhek salah mangsa. Ora ginawe rasa, ora bucik kulite. Sajake bocah kae winong wong ing dewa. Ya Bathara Guru bakal njaluk bantuan. Iki yen sing ngrampungi perkara iki ora pamonge tanah Jawa Semar Badranaya ora bakal rampung perkara iki. Kakang Semar aku njaluk pambiyantumu. Kakang Semar yen ora menehi bantuan kanggo kahyangan bakal lebur tanpa dadi Kakang. Merengut ana apa, Ru? Aku njaluk bantuanmu, Kakang. Bantuan apa neh? Kowe iki pimpinane dewa kok njaluk bantuan karo kere apa ora isin kowe? Ana bocah cilik ngamuk ning kahyangan. Duweni kasekten sekti mandraguna. Tinatah mendat jinara menter pinaku bendal binedil njundil. Dewa-dewa ora ana sing kuwawa ngadepi kridane bocah mau. Bocah mau jenenge Wisanggeni. Guru. Kowe iki bisa gelar ya kudu bisa gulung. Kowe ora ngerti to bocah mau iki sejarahe saka ngendi? Aku ora ngerti, Kakang Semar. Bocah kuwi iki anake Raden Janaka bendaraku. Karo si Dresanala. Janaka karo Dresanala nak mbok pedhotke to. Kowe ngeboti anakmu. Merga kowe disambati karo bojomu Durga, Ayo, Semar ora bakal paring bantuan karo kowe. Nek kowe isih ngrembug isih ngeboti karo bojomu. Bathara Guru, kowe iki pimpinan lho. Pimpinan ki sing teges, pimpinan ki sing wibawa. Yen muni iya ya iya, yen ora ya ora. Aja gampang dipengaruhi, ambak kuwi mung anakmu dhewe, ambak kuwi bojomu dhewe. Sing ngrabekke Ndara Janaka karo Dresanala ki ya kowe to. Lah kok arep mbok pegatne tengah dalan, kamangka wis duwe anak. Dosa Ru, dosa ngono kuwi. Ayo, jabelen apa ora? Yen kowe ora mbalekke bendaraku Ndara Janaka karo yen kowe ora ngrujuk Ndara Janaka karo Dresanala, ora tak bakal ora bantu kayangan. Kayangan ludes, kayangan bedah yo ben. Iya, kabeh saka salahku, kabeh saka luputku aku bakal njabel. Anggonku bakal ngrabekke anakku Dewasrani karo Dresanala. Bakal tak batalke lan bakal tak rujuk antarane Janaka kelawan si Dresanala. Tak cekel tembungmu lho ya, tak cekel tembungmu. Iya, nanging slametno nasibe kayangan bocah kuwi. Bocah kuwi singkirna saka kayangan. Ya, bali ya tak atasane bocah kae. Sampun diterusne, aja diterusne. Lah banjur dewa-dewa wis kalang kabut ngadepi si Wisanggeni. Ora ana sing menang nggih. Sampeyan nak pengin to petuk karo wong tuwa sampeyan khususon bapak sampeyan ya. Aku pengen ngerti bapakku sapa, aku pengen ngerangkul bapakku. Ora gage tudono kek.
Bapak sampean mboten teng kayangan mriki, nggo mudhun teng Madyapada, medhun teng jagat raya. Kula duduhi sapa bapak sejati sampean. Ora mikir Sang Harjuna Hasmunira kamanungsan pasrep panting kaing mungsuh neran padha kadang Janaka adhiku wis suwe kowe tak goleki di kowe ning ngendi wae bubar rabi karo Dresanala kowe kok ora tau sambang ana omahmu Madukara kowe ora tau sambang ana ing negara Ngamarta. Koko Prabu wonten kabar ingkang andadosaken kuciwa manah kula. Kabar apa Dimas? Kula pegatan. Lagi rabi winginane iki? Nggih. Lagi rabi winginane. Lah apa bojomu piye? Garwa kula sampun mbobot. Wis bobot ning pegatan lakar kasinggihan. Oh. Ya mergo saka salahmu kowe iki bubar rabi iki mbok ya sambang ning Madukara. Kowe aja lali karo kewajibanmu. Kowe iki satriya bubar rabi kok jer sarungan wae ning omah ora gelem metu. Kowe iki rabi nganti nglalekke darmaning kasatriyanmu. Kewajibanmu dadi satriya ki akeh sing kudu mbok rampungi. Godane satriya, godane wong lanange kelebu wong wadon, ya. Wong wadon kuwi nek dadi dalan sing utama ya dadi dalan rezekimu, nek dadi dalan sing ala malah dadi nibake kowe aning juranging kasangsaran. Sabarno, lelakon adile mung dilakoni. Panandang adile mung disandang. Tak kira ora suwe maneh bakal ana trontong-trontong pepadang. Selehno rasamu, leremno pikirmu ya Dimas. Semar Badranaya. Inggih. Ndara Janaka, piye Kiai? Ampun sedih nggih, Gus. Ampun sedih. Panjenengan sampun wayahe entuk pepadang. Wong Jawa tau ngomong yen pedute saya peteng, padange enggal tumeka. Bocah mburimu kuwi sapa? Niki anak sampeyan wohing katresnan kalih bojo sampeyan Dresanala. Niki anak sampeyan pun dewasa, kula jenengi Wisanggeni. Anakku bocah bagus, Bapak.
Bapak. Baktiku katur yo Pak, yo anak anungan Indito. Bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa Kiai. Kiai Semar. Wonten dawuh, lah bojoku Dresanala mapan ana ngendi? Dresanala dicolong wonten negara Tunggul Malaya kalih Dewa Srani. Bathara Guru sampun batalaken ngarabekke si Dresanala karo anake Dewa Srani. Mang slametke mumpung durung gawe rayan si Dewa Srani. Aja mung tansah lewa mara gage tambanana brangtane Dewa Srani. Dewa Srani lair terus ing batin tresna marang kowe. Aku ora gelem ngladeni wis dadi sumpahku ora bakal ngladeni wong lanang liya. Kejaba mung Pangeran Janaka apa ndelak ruda parepeksa kowe.